Centil leloloba wong mati ora obayan obah meteni bocah urip golek duit lugu-lugu bathok elo sira mau nyangkut oleh payung muto centil leloloba wong mati ora obayan obah meteni bocah urip golek duit ya Sluku bathok elo sira nyangkutan oleh payung muto centit leloloba wong mati ora obayan obah meteni bocah urip golek duit suku bathok elo sira nyangkutan oleh payung muto centit leloloba wong mati ora obayan obah meteni bocah urip golek duit ya Sluku bathok elo sira nyangkutan oleh payung muto centit leloloba wong mati ora obayan obah meteni bocah urip golek duit suku bathok elo sira nyangkutan oleh payung muto centit leloloba wong mati ora obayan obah meteni bocah urip golek duit Sluku bathok elo sira nyangkutan oleh payung muto centit leloloba wong mati ora obayan obah meteni bocah urip golek duit Sluku bathok elo sira nyangkutan oleh payung muto centit leloloba wong mati ora obayan obah meteni bocah urip golek duit leloloba wong mati ora obayan obah meteni bocah urip golek duit Sluku bathok elo sira nyangkutan oleh payung muto centit leloloba wong mati ora obayan obah meteni bocah urip golek duit suku bathok elo sira nyangkutan oleh payung muto centit leloloba wong mati ora obayan obah meteni bocah urip golek duit suku bathok elo sira nyangkutan oleh payung muto centit leloloba wong mati ora obayan obah meteni bocah urip golek duit Sluku bathok elo sira nyangkutan oleh payung muto centit leloloba wong mati ora obayan obah meteni bocah urip golek duit Sluku bathok elo sira nyangkutan oleh payung muto centit leloloba wong mati ora obayan obah meteni bocah urip golek duit suku bathok elo sira nyangkutan oleh payung muto centit leloloba wong mati ora obayan obah meteni bocah urip golek duit suku bathok elo sira nyangkutan oleh payung muto centit leloloba wong mati ora obayan obah meteni bocah urip golek duit Sluku bathok elo sira nyangkutan oleh payung muto centit leloloba wong mati ora
pengen obah mateni bocah yang urip golek aduwe. eh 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 Sluku-sluku beto lailo siramu nyaku tata oleh payo buta centil lolo wong mati ora obenya mateni bocah urip golek duit sluku-sluku beto lailo siramu nyaku tata oleh payo buta Centil lolo wong mati ora obah yang obah mateni bocah yang urip golek aduwe. Suku-suku batok laelo sirama yang kuto la oleh bayang kuto tak centing lolo wong mati ora obah yang obah mateni bocah golek aduwe. Sluku-sluku beto lailo siramu nyaku tata oleh payo buta centil lolo wong mati ora obah obah mateni bocah yang urip golek duit eh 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 sluku-sluku bato lailo siramu nyaku tala oleh payung muta cantik lolo wong mati ora obayan obah mateni bocah urip golek duit Suku batok laelo sirama yang kuto la oleh bayang kuto tak centing lolo wong mati ora obah yang obah mateni bocah yang urip golek aduwe. Sluku-sluku bato lailo siramu nyaku tala oleh payung muta cantik lolo wong mati ora obayan obah mateni bocah urip golek duit sluku-sluku bato lailo siramu nyaku tala oleh payung muta cantik lolo wong mati ora obayan obah mateni bocah urip golek duit Suku-suku batok laelo sirama yang kuto la oleh bayang kuto tak centing lolo wong mati ora obah yang obah mateni bocah yang urip golek aduwe. Ka. Ya, ya. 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 Ya, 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 ya. Ya. Ya, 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 ya. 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 Ya, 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 ya. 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 Oh iya. Ya.
Oh ya. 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 Dayung Sleman dayung sama berduli-duli sama bersama kita harus gembira. Dayung Sleman dayung sama berduli-duli sama bersama kita harus gembira. Dayung Sleman dayung sama berduli-duli sama bersama kita harus gembira. Dayung Soleman dayung Asik-asik. sama bersulit-sulit Emang asik. sama bersama